Run. Wah, kaget. Kaget. Dan kota cilik sing kawentar eti peni gunung kelot sing ngayangi tiba-tiba aku demisting piye mangan apa aku mang bosok kakan sambel ya mang soalnya petengku ini sih aman demisting ya keren kali ngobrol lah nih ngangkong ngomong ya apa-apa kok kayak itu demisting loh pokoknya ini sih aman ya long ini tadi saya jemput ini tuh aku mangan opo lah kalau semuanya peteku kayak kudu ngising keren ngeting aman karena kali jan dobol anak bisa dobol kan kasih iseng meh aduh begini ruame wong po delek serwet tone karo iseng ngono pa ya aman karo wong ora ketai aduh yang gini sih pepajaran ini lega lah kok nak ularnya malah gatel lihatku ini alah ini pakai si dewe kalau pun alah ini enak lega Unturan uang loh. Unturan uang. Nah, itu ya. Hi. Cewek rasa hilangnya lah. Dia kosat ya resik. Ya, kata-kata itu bagi gak apa-apa. Aman. Ya untung kan mau liwat dari ini mau nyapa aku dari gila uang ngelisin aku sepeda aman lah mesti tadi toknya mesti luwene oh iya tentu secara sotun kayak dina ngomongnya kayak bisa mandek loh pesta ini kuning pos data paranan nih
Ya aku kata parani direncana tak loro aku bagiin doke iku. Tata sakit jang geragas salarane kancane nentekne ra kalian kancane yo. Ayo, wis ndang parani ngono. Nah, itu kayak motor sopo iki? Ora yang duwe ya kowe. Sikat ya mate. Lumayan nih, gak ada uang ya. Ini siapa ya? Ini siapa ya? Tapi langsung tak beda ya, oke. Tapi ini konangan. Jadi tumpak ikonnya. Kue kerungu bom. Ini kuwasel dah. Gak tumpak ya gak iso. Piye carane Pak wedang ini iki? Ora tahu lho. Jajale matue. Ya wong-wonge ya kowe nang men ketok Pak wedang. Wong ora yo. Jajale. Angel betul. Ada duwe. Gamput. Ini apa nih yang gampang nih? Apa yang paling gampang nih? Itu apa tadi? Ya. Itu nanti. Oh ini yang itu teh. Baiknya mesti nguni lagi kok. Mesti. Kira waras sih. Itu kayak gendruwo. Yang akan ngapain? Saya itu tinggal jalan. Run. Turun. Mumpun ini curane gotok-gotok sik telu iki lho. Tapi kan kadung tak omong nih, kopet. Ya goblok ngapa mau ngomong wong iki. Ya apa-apa to. Iki kon ndang dipangan ae mumpung wong irung rene, mumpung sing teko kowe dhisik nya. Sono ora bacin to. Ora. Wis telung dino lho. Sing mambengi wi. Lho. Nganu drone acaramu nanti hari ini free nah itu ya free dan jangan saya elek free itu apa yang nganu drone ini kan wis tak godhok to mambengi kan kabeh ndek iki tak omongi kowe barang kopet barang kan tak omongi to nah iki sing salah siji ki tah iki tak tondoni to nah iki nggono kowe sing teko dhisik malah kowe ra sida tak jebak kowe iki aku iki
loro iki to wis padha-padha matenge. Nek iki ora mateng iki tah iki diwene kopet. Ngono. Iya, lho ora apa-apa lah kowe teko kowe dhisik cara kowe teko keri to, kowe tak wae iki. Ngono kuwi yo karep ketemu dhewe. Lah piye kowe iki? Kowe arep kowe wis ngono lho. Lho ora apa-apa. Salah dhewe diinfo sak-sik OTW ra teko-teko. Lah piye nek kesibukan aku kesibukan pacarku ra. Hel. Kopet tidak camboloran. Tenangan jok kayak diinfo yura ini tambahnya ke tandang gawe lho. Apa ya lumoh iki. Mahal terano kopet iki terano. Gelar di parang Kramoro. Heeh. Tapi iya ya rene info paling tapi tak info bolak-balik lho. Apa ini bahasa tinggal kata ini. Iya. Run. Wah, kaget. Kaget. Ya. Kok beda ya? Ya kok loro tuh. Ini main loro sih, tetap bulan nang. Contoh nih. Iya beda ini. Aku lo kata lo yang kene, tapi kat mang nih ngecai itu, dia nih kena telat. Lah aku lho kopet. Beh, to wiyeram lho dinendane emang. Lho lek uraan, delon uraan lho kancamu. Beh, gek nyapo iki ngono mi lho. Kowe iki nyapo pet jingklang iki? Rene. Duh, drone. Terus, Apesnya apa kuwi lho? Bisa apes. Titani titian. Cerita sing dawa, cerita TV. Ya. Titi ya titani. Cuman nek bocah to. Nek tengah dalan, cah piye gemblong lho piye. Katane parepate iso lho. Madang jan ngene iki lho. Tabrak. Lah aku yo kolek no. Mikir kok ngene iki lho. Piye loro? Penak drone. Loro ini loro lho. Lah aku telat ini yo. Ya sepura atau telat. Lah kuwi sing mau gawe lho bedane sapa? Boh, pokoknya gowo ngono ae. Kok ora ngerti aku, gak urus. Yo wis ngono kuwi wae karena ngono kuwi. Nek wong gawa ora ngomong, yo wis iki bagianmu. Wi ini saudara iki aku. Kita gantu. No. Dia mau pangan emang. Ora tadi dapuramu lho. Pangane Piye wis iso rong carane mangan? mangan nek rong iso lho. Ngene lho carane mecah iki. Ben bagus ya. Nah, iki lho sawangan. Sawangan iki lho matamu. Nah, ngene lho. Oi. Oh ngono. Iya wis tak pecahi lho. Ngene aku. Nah aku ya. Yo. Ngono delon. Aimu jancuk. Roll. Action. Hati-hati lho lek paku-paku. Ndak semua paku nang pisang. Nek gak juga kuntilanak dan dadi yo. Roll. Action. Kaedian urate bodoh katane bongko sembrono butut kondo. Ini kecantol mau dilar aku. Tak. Action. Oh, kita kurang ajar kok ditenono.
Roll. Action. Ora bedelek nyolong lomboke golek sing akeh sak nggih bunggon salahke kena sing gedekne gondelku iki wis sip lah pokoke. Action. Sip. Cerdas nu lho, keruh nu lho. Kene, tane kene. Cut. Action. Roll. Action. Sopo jene wondoke? Yo, sepuhun dhewe. Action. Cek ngepet. Enggak suka aku ini. Ngajar. Mentara ke pro diase. Cek ya sabar. Cut. sing padha Action. Action. Untung. Udah jadi kandangnya mudar yo. Cetak gol.